Monggo Mas Bejo kepareng jumeneng. netraku katio kencana kinadar dasare nganggo ageman pindha cengkir kadhing kuning musti kandeng tias ojo agawe kuciwa rina wengi mung kayuyun tanpa dan atiku ayo sing karane rasa kang sejati kang tumurun satalenge kalbu sanubari punya Cilengsi asik rina wengi mung kayuyun tanpa dan atiku alamun tuh ayo sing karane rasa kang sejati
pengen bubar. Rong lagu bar. Nek pengen dilanjut gitu, lagune serakenan. Oke, baik. Wong ayu musti kanengdan. Ojo agawe kuciwa. Iku kenape wong urip umbar rasa katresnan. Mas Bejo, tenang ae ku lagune meneh. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari suko wati. Tan kantun kagem keluarga agung saking Jati Ploso, Sumber Lawang Sragen Asri. Sene kuyung terah foto alkalin audio sengkondang. Monggo Mas Bejo. Jebul kok ya mung semono. Katresnanmu tan ana nyatane. Janji tresno nganti mati. Kowe tega medhot katresnanmu. Monggo pamit. Apa boyo wis pinasti urip tansah nandhang lara ati. Panantuk katresnan jati. Bejo temen konku urip iki. Aduh dewa, duh Bathara, aduh nyawa. Kula nyuwun pangaksapa. Yen to urip tanpa guna, nyawa kula enggal abang juta. Biyen mula aku lila nika krama marang MC liya. Pamujiku muga bisa bagya mulya langgeng salaminya. Suka wati. Jebul kok ya mung samono. Katresnanmu tan ana nyatane. Janji tresno nganti mati. Kowe tega medhot katresnanku. Buta alam kaya wis pinasti. Urip tansah nandhang lara ati.
entuk katresnan jati bejo temen konku urip iki aduh dewa duh Bathara aduh nyawa kula nyuwun pangaksama yen to urip tanpa guna nyawa kula enggal kapan juta piye kenapi saiki ketok nek Pak Men iki sing disenengi Piai Putri senembang bogel iki lho gak dilirik blas jajal senembang Rizka juta 2 juta tenan biyen mula aku tila dika krama marang MC liya pamujiku muga bisa agya mulya langgeng saklaminya monggo keluarga besar saking Sragen kepareng jumeneng danten monggo Mas Haji monggo pamit Bu Yanti Mbak Mia Mas putri Haji tercintanya dikutang dulu ya. sedanten keluarga besar saking Sragen anak putu ponakan sedanten sik Mas terus Mas langsaran terus Mas monggo Mas Sigit beksan tayub sinarengan kadang-kadang suko wati campur sari sedanten anak putu ponakan kepareng jumeneng rumiyin sinarengan kadang ala kalin audio sekondang terah foto video syuting monggo Pak Haji Roplan sedanten timun sigarane ayo bangun rumah tanggane bocah ayu aja mong pijar nasu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu nak lanang-lanang dhewe anak wedok dhewe anak wedok takut dange besok bisa nyambut gawe tak kodange bocah ayu aja
bablas kayak ketemu jodoh ben rada gayeng ya Mas. Gayeng ke mandi-mandi. Dik paling enak mangan lawuh tahu paling penak nikah entuk sapa yen kowe takon aku dik paling enak nikah entuk guru dik paling enak mangan sambel terasi paling penak nikah entuk sapa yen kowe takon aku dik paling enak nikah entuk polisi padha wae enak rasane padha wae sing penting kematine dik paling penak mangan lawuh uyah paling penak Mas paling penak rabi entuk sapa yen kowe takon aku dik paling enak rabi entuk lurah yen entuk lurah seneng atine bunga sebab apa saben dina garap sama salah setitik aja digawe runtik pun gak bisa ketemu paling penak mangan lawopo yen kowe takon aku ning paling enak mangan roti paling kepenak tapi entuk sapa yen kowe takon aku ning paling enak rabi entuk MC yen entuk MC ana sing kanyer BRI sebabe apa ora marai lara ati salah setitik aja digawe ati mun gak lara ning ya padha wae sing penting rasane aja kalah padha padha wae sing penting kematine ya oh ya sasane jeri ninggal kang tresnan spesial kagem jurakane bakso Sukolali
juragane kelingan Cilengsi. Pakai Mardi. Aja lali paweling kono. Mas Haji bisa, Mas Haji bisa loh. Monggo Pak. Mas Haji. Ayo monggo Pak. Aja lali paweling. Spesial buat putri tercinta, putri dari kami yang sama Saji. Jadi akan saya Kusuma. Saji sama Saji sama. Ya. Dalam musiknya banter ya Dede anteng. Iya calon kuwi. Monggo Bapak.
Monggo Pak. Aja lali bawelengku. Moga mas janji-janjimu. Aku kan setya satu. Matur Kantongku kebak. Mbak Dari, 2000-an. Mbak Yati. Ayo mergawe ini loh. Keluarga besar saking Sragen monggo beksan kayum sinarengan kadang-kadang Suko Wati campur sari. Pak Paiman, Pak Harto, Pak Doso, Pak Mardi, Pak Bejo.
turu ketok kondang. Ayo Dik, Penak to? iki piye? Ayo Dik, iki piye? Jo lali yo Dik. Gotong royong ro kancane. Yayo paling enak roti kismis, penyanyine manis, kahane ngemis. MC ini njaluk teh botol.